Nggih, anu pripun kabaripun panjenengan? Pun dangu mboten kepanggih. Nyatra tau ketemu. Nyapa to, Pak? Lah pikirku apa jebul bantal. Kene iki sik matur karo anu Pak Dalang malah dolanan. Lek asli lho, Asli apa nek bokong jintul ngene kok piye nek kon. Engko tak paringi. Wah, Pak nih. Sing gelem ya sapa? Tak lewek. Iya, kok weri mati Pak. Nggih, anu sugeng tetepangan macangi. Jenengmu sapa, Nduk? Kenalke. Dipun tepangan. Tak kenal maka Tak kampleng. sayang. Tak sayang. Kemarin kan sinten, Nduk Cahayu. Nggih, kula nyiliti macangi. Kok nyiliti? Maksudnya nyiliti sapa? Nyiliti Mas Medot. Jenengmu ki lho sapa? Litiana. Oh, Litiana. Nek ngene iki wis ngagem busana kebaya ini kan aku nek wedok iki celuk nyi to, Mas. Umpama